Gara-gara rambutmu mbok potong ya mbok. Gara-gara rambutmu mbok potong dadi bontos. Aku tolong ngukur. Gundul. Lah ya kok aku tolong ngekon. Dadi wae wedi. Ayo ora kenal karo aku saiki. Oke, wae. Wae lali karo kowe, Lip. Manut. Coba enak iki. Enak iki.
Ayo kelis nek gopor ngono kuwi. Oh berarti nek masang pas. Pom to do munggah nang wong iki wae. Sik ket sapa iki? Ha iki ya sapa? Kolim Yolim. Wah, Salim. Kowe orang iso. Orang iso no kowe.
muslim. Dani lo. Oke. Ya terus Salim tinggal. Salim pancingnya rusak. Jay.
Yo goleki. Engko nek ana swara. Plastik api ini. Ha ha ha!
udah nanti. Kon apa ya? Thank you.
Babon iki. Babon. 5 jari. Babon iki 5 jari iki. Babon 5 jari. Gede, gede apik. Entuk apa? Oh. Burimu. Burimu sa. Kelo. Aku sabar. Kekeo. Diam.
Thank you.